Ora nyono babar pisan duh wong ayu suaramu endah mujiwat sak lebete ngolo. Ngerti ora kowe? Mboten. Lho, mulane Jawa itu latihan bahasa kromo. Mujiwat sak lebete ngolo ngerti apa ora? Mboten. Wong sing ngomong be bingung. Lah ya apa menika sing ngrungokna. Kan kula tesi alit dadi mboten ngertos kados niku nggih. Bisa mikat sakjroning atiku. Oh, nggih. Hatut rantun tansah reruntungan Ing sarina sawa nginde kositian Tening dilapi. anu kinel-kinel kok. Datan kingga Wong kudu temen ya. Jane rek arep gawe nyong berantakan apa kepriwe? Maksudnya kan aku tondo gulidanan kawi jam 3 lho. Hah? Aku gulidanan kawi jam 3 lho. Salah. Oh. Kudune jam 12. Maksudku kan wong tresno. Oh, tresno. Agib asih pinasian kaya kiye. Oh. Membelah-belah. Oh, membelah-belah rambut nyatane wong lanang iku bebas. Bebas ngempek wong wadon kang ubun-ubun kutul niku samparan. Wong wedon juga bebas. Ya ora nek wong wadon ya paling sekok ngene kutul ngene ya gue karena saru dadine kudu dibatasi ya. Ya ora. Mangga. Ayo diajeng. Terus ke suaramu sing epic. Sampeyan aku be kangen suwantene sampeyan. Ing sarina sawa nginde Sito asitu Diguyu nang bapake kandah bae kon lagi urung kada utang, Pak. Baru penyicilan. Pindo. Iya bener aja. Nanti bareng. Iya, Aja bareng. bareng aku bae. Oh. Muk dadi kok. Pindo mimi lan mentuno ayo kang Iya diajeng. mas bareng ana tepe wajah
sida ora nyono babar pisan. Pripun? Suaramu endah. Lah iki sono. Dasare ayu pakulitane pun kuning temu giring Mas Sinangling. 50, Mbah. THR. Oh, 50. Lagune ya do ajeng. Ah, nggih. Nggih, monggo. Nggih. Dawaipun langgam ninggal katresnan. Jan apa, Mas? Oke, ora kaya nang daleme Bapak Mider. Oh, Bapak Mider. Nggih, teng mriki. Oh, nama Mider itu nama yang paling bagus. Oh, nggih, bagus e. Mider. Oh, mideri? Mi. Mi. Migunani tumraping bebrayan. Bapak Mider ki menjadi kepala rumah tangga ki bener-bener tanggung jawab ngopeni anak lan bojo. Ah, nggih, terus. De. Dedonga marang Gusti Kang Maha Kuwasa ben keluargane ayem tentrem ora ana alangan apa-apa. Amin ya rabbal alamin. Rukun agawe santoso. Dheweke iki selalu merukunkan di antara anak siji lan sijine lan garwane. Ah nggih, lah sampean iki cerdas. Lho, wong nama kan Kinarya Joko. Contone Bawor. Mbak itu bagus, wong-wonge wong sing bagus. Oh nggih, jan ngalem awake dhewe ke jenenge ya Pak ya. Lah jare sampean nemen ki bae ketulung make up iki ngerora ya. Oh ngarani nyong ajur iki ya. Lah contone Kang Miung ya tegese. Apa? Mi ki kucing, ung ki gering. Kucing gering. Bos, iki bayarane jare ngunyung bae guys ngenyak rika lah jan. Siapa? Wong ngunyung ki wis diutang kae. Wis nyambut gawe ki gak dimotongi. Aja kaya kowe ya mulane aja maning-maning aja dibayari dhisik. Apanya bayaran urung utang-utang. Jimet dhisik. Ya ngono mulane nyong wani ngenyek, ya ngono. Aja ngono. Yo. Aja lali